Apa wis kelakon sliramu nyolong brongot setan kober saka Cirebon? Kang Mas Surawiyata. Ya. Pancen leres pangantika penjantan. Rikala semantun panjenengan menika ngutus kalih kula. Kang supados kula nyidrananipun brongot setan kober. Bener. Kang Mas Surawiyata. Menika sampun kalampah to kula menika nyidrananipun brongot setan kober Kang Mas. Wis kelakon. Sampun. Yang endi wujude? Amenika kawujudanipun. Iki brongot setan kober. Nek ngono kowe bakal ndak aku meneh minangka dadi karo aku wong ayu. Oh kados ngaten. Panggung Kula ora tanorane Kang Mas Dirgonegara weruh lan ngerti nek pusakaning brongot ilang. Kula sangka kuwi so panjenengan Kang. kowe tak aturi bali ora dagan. Oh kados ngaten. Kang Mas Dirgonegara isih eling marang aku to. nggih tesih eling. Syukur. Wonten apa sajae kok kesusu panjenengan nggih pun lumampah. Surawiyata, Nggih. aku ora maido marang Kang Sira. Nek Kang Sira pitakon nganti kelakon aku lumaku ana ing papan iki. Nggih. Pun Kakang bakal paring pawangsunan marang Jenis. Monggo. Surawiyata, pitakon kuwang suli kang gumathuk. Nek kula saged lan ngertos badhe kula wangsuli pitakon panjenengan. Garwamu Ratu Panggung kurang luwihe wis 3 dina. Apa bener kowe utusan nek garwamu Ratu Panggung keutus tumeka ana ing Kabupaten Cirebon? Nggih. Boten tingaling-aling. Pancen kula kongkonan kalih bojo kula Panggung. Supados teka wonten ing Cirebon. Nek ngono lantik pranjaya Surawiyata, Nggih. nek ngono wis cetha lan wis gamblang. Amarga tekane garwamu Ratu Panggung ana ing Cirebon. Tawang-tawang tangis, deku-deku marang pun Kakang. Dheweke kandha nek nyuwun pengayoman. Amarga pun Kakang iki ngrumangsani nek Ratu Panggung iki isih sekadang lakon Ratu Panggung dak ayomi dak papakake ana ing Cirebon. Nanging Surawiyata, sakwise kakon aku ngayomi marang garwamu Ratu Panggung ing Kabupaten Cirebon iki ana kedadian sing ora nyenengake. Cirebon wonten kedadosan menapa Kakang Dirgonegara? Brongot setan kober ilang. Mula saka kuwi pun Kakang duweni pandhawa ilange brongot setan kober saka tangane garwamu. Nggih. Kula mboten tingaling-aling. Pancen kula kongan kalih bojo kula Ratu Panggung supaya teka ting Cirebon ing pengajap kula kongkon nyolong brongot setan kober. Oh kaya wae. Niki brongot setan kober. Wis lakon ing tanganmu. Surawiyata, Kang Mas Dirgonegara
pancen kowe watak ing satriya wis kelakon ngasta ananing brongot setan kobra Nggih. saka astane garwamu Ratu Pandhu. Kula saiki brongot setan kobra bakal dak suwe. Blongot setan kober sampean jaluk. Mergo niki pusakane sampean. Wah, bener. Kudu balik wonten tangane sampean. Pancen kowe mangkono. Monggo. Wah! Mati. Ibu ini mesti ngerti sapa-sapa sepedane rapamu lalu yo pamanku Surabiyata Ken. Paman Surabiyata. Ijur kepiye? Ayo wis, ayo padha ditelur dhisik ra. Monggo Kanjeng. Mas Langgar singgih ujo kamurkan. wonten napa? Kisruing Demak kegawa kowe wis wani mbalelo. Kaporo kabeh para putra Demak kalbu panjenenganing Kamas Betonegoro kok sedan. Kang Mas Langgar singgih niat kula sampun kula sengaja ing pengajap kula kepen dadi sultan wonten Demak. Lamun toh kathah watu sandungan kudu sirna saka platare jagat. Manungsa kaya dening kowe Surayata yen bisa nglangkai bangkining lakon king lenggahi gamparing kepraban Demak. Maju nek sampean penjajal oleh Surayata. Ngono. Nama Sultan Trenggoloji. Napa panjenengan sampun mangertosi utawi panjenengan kepireng pawarta sambung dateng Kang Mas Suryawiyata ingkang sakmangke balela
wani dhateng tatanan wonten ing Kasultanan Demak Bintoro Romo. Ngaten nggih, Si. Keparenga yang sepuh matur. Laku jantrane murid niku kena dianani urip merga wonten lakon. Kula dalah panjenengan menika ibarat wayang parandene donya menika panggunge sandiwara. Gumantung Gusti Kang Maha Kuwasa ingkang mubengiraken dumateng kahanan. Panji dhateng napa ingkang dados pangandikanipun Rama menika boten luput. Nanging kasunten Rama ing sekawit saking lebetipun manah kula boten ngepinginaken ngantos kula menika dredah kaliyan Kang Mas Surawiyata. Wontenipun dredah ingkang sampun kelampah. Ing mriki kawula alit ingkang boten ngertos bongkot pucuk ing perkawis ingkang sampun dados korban. Kanjeng Sultan. Nuwun sewu ampun mupa nggih Kanjeng Sultan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kaluhuran dawuh dalem. Dereng kemawon wonten kerampungan gen kula rerembakan ngenani Kang Mas Surawiyata ing mriki wonten rawuhipun Kang Mbok Ratu Mas Nyawa sawetawis panjenengan kula aturi lenggah ingkang sekeca langkung Namung ngestakaken dawuh. Kang Mbok Ratu Mas Nyawa panjenengan karaya-raya minggah wonten ing Pendhapi Agung Kasultanan Bintoro Demak. Kapara sawanipun panjenengan kadherekaken putra kekalih. Janjanipun wonten wigatos ingkang pundi Kang Mbok Ratu Mas Nyawa? Ya iso. Mesti ndadekke kaget sakjroning manah. Awit menuju ana ing Kasultanan Demak. Nyai, anggonmu tumuju ana ing Kasultanan Demak Bintoro. Mung aku arep ngaturke kabar lelayu. Badhe ngaturaken kabar lelayu. Sinten ingkang pejah Kang Mbok? Ora liya ya Kang Mas Dirgonegoro wis tepekaning sedo ya. Kang Mas Dirgonegoro sedo. Ora mau ngomongake Kang Mas Dirgonegoro. Kang Mas Langgar Singgih uga wis tepekaning sedo ya. Kang Mas Langgar Singgih ugi sampun sedo. Saya mah tumpa-tumpi tumpung undung lelampan ingkang dumados wonten ing Kasultanan Bintoro Demak Rama. Kanjeng Sultan nggih nuwun sewu. Ana tembung urip mesti ana pati. Lah niki mpun dados seratane Gusti Kang Maha Kuwasa kejawi ngoten dalil Jawa sampun ngendhakaken wong jer Basuki niku mawa biya. Punten dalem sewu Kang Mbok. Lajeng sedanipun Kang Mas Dirgonegoro ugi Kang Mas Langgar Singgih gerah punapa? Ora. Sedane garwaku Kang Mas Dirgonegoro uga Kang Mas Langgar Singgih kuwi ora krana grafi ora ya. Lajeng Nanging dheweke dikenah karo salah sawijining pawongan. Pawongan kuwi ora liya ya mung sekadang dhewe ya Yai Surawiyata ya.
pun krenah Kang Mas Surawiyata. Rama Sunan lekasipun Kang Mas Surawiyata boten mendho nanging sansaya ndodro. Sekadang kaipe kula sampun tumekaning pejah kranten saking wengisipun pakartinipun Kang Mas Surawiyata. Pramila Rama Sunandiri sawetawis Kasultanan Demak Bintoro kula titipaken panjenengan kula piyambak ingkang badhe abenajeng kaliyan Kang Mas Surawiyata. Rama Sunandiri. Kanjeng Sultan. Napa kersanipun Rama Sunandiri? Nyahaken kula badhe jumangkah ngadepi kridanipun Kang Mas Surawiyata. Panjenengan satunggaling Amirul Mukminin. Menawi panjenengan jengkar piyambak ngadepi dumateng ingkang Raka Mas dalem. Kuncoro lan Wibawa dalem badhe curna saha nyarengi icaling adil lan bener. Nuwun sewu lek menawi to panjenengan badhe ngadepi kang Raka, mongko Raka Mas dalem kadunungan brongok setan kober. Nuwun sewu. Pun dados serataning Gusti Kang Maha Kuwasa. Sapa sing nggawa brama setan kober, besok patine ya saka brama setan kober. Napa kula menika kedah mendel. Lan mendel sareng kula menika mangertosi lelampahan ingkang kados ngaten napa. Mendel nggih kenging, nanging kula duwe winangke. Kena Surawiyata mati, nanging ora nganggo astane Sultan Trenggono. Rama Sunan. Boten inten babar pisan ngen kula jumeneng sultan wonten ing Kasultanan Demak Bintoro. Mawi korban ingkang boten kapetang wilanganipun. Pramila saking menika, saking ngendikanipun Rama Sunandiri, yen sedanipun Kang Mas Surawiyata menika boten kranten saking astane kula, lajeng mawi margi kedah pundi kula saged mambengi dhateng lekasipun Kang Mas Surawiyata. Kepareng nggih, kula nyuwun ngampil kalian pepuluran panjenengan. Bagus Mukmin lan panuwun. Nggih, Nyemangake yen kados ngaten nggih. nggih. Nuwun sewu nggih Kanjeng Ratu Mas Nyawa. Ji Rama. Kepareng kula badhe nyuwun ngampil dumateng Kang Putra. Mboten badhe dipun kakak kula. Boten. Ji. Momen lan kowe panuwun. Nggih kula ya. Kowe gelo atimu perkara bapakmu mati ya, Le? Nggih dinipun kados Lah niat atimu piye? kula badhe males pejahipun ingkang Rama ya. Monggo kowe isih cilik lho. Apa teko takon ke musuh Surawiyata? Ajeng nanti dalam ingkang pundi. Ngene ya. Nek kowe sing gugu wong tuwa. Brahma setan kober iki nek wis ngokop gedhe menungsa, iki wis ilang daya katiyacane utawa ilang nyonine. Lah, kae iso bali nek dijamasi mongko aku duwe pinemu. Sing jamas Brahma setan kober ora ana liya ya Jabar Sodik Sunan Kudus. Kowe ngerti to? Carane piye lehmu entuk Brahma setan kober? Bakune nek kowe kepengin marasno patine bapakmu, kowe kudu duweni pusaka Brahma setan kober. Lajeng jaranipun kados pundi ya? Wis kowe mlaku dhisik, mengko tak wene ngerti ya. Kados Ya. Kanjeng Pamit karo
Sawetawis kula nyuwun pamit Kanjeng. Paman Sultan, sepatu kula nyuwun pamit. Hati-hati yo, Gen. Sawetawis panjenengan ampun kundur wonten ing Cirebon. Panjenengan katemmo langkung rumiyin wonten ing Kasultanan Demak. Seneng banget manang kamu ya ning Semarang. Pasibanan kula pungkase. Monggo-monggo kula nyerak. Monggo Kang.